Koko Prabu. Ndanging prawadya bala pasor tambur myang suling pepandhen talutak miwa bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladian asri kawuryan Koko Prabu Baladewa paduka gawe cangjaning Palacata Kulawa Wetri kalun-alun nyegali Ndalawati ingkang layipun dulma gati nyadong Jawa. Koko Prabu Baladewa ingkang raying Banjar Jungut pundur sasana jumadung Jawa. Koko Prabu ingkang rayipun Tirtanata nyadong Dawu ingkang rayipun Kartamarma nyadong Dawu ingkang rayipun Satama nyadong Dawu. Koko Prabu anak Prabu Mandura ingkang pamaning kepatihan nyadeng dawuh timbalan paduka nggih Paman Sukuni wonten dawuh Durmagati kula Koko Prabu Dursasana wonten timbalan Tirtanata wonten dawuh aja padha kaget wektu dina iki ndak piji sowane ndak awe ana ing alun-alun Prajanegara Ndrawati Paman Sukuni kula wonten timbalan
sajak badhe cabar anggenipun Yayi Burisrawa gadhah gegayuhan kepingin amengku kalan kadang kula pun lara ireng. Lho. Badhe cabaraning dameliripun kados pundi nggih? Awit wonten Praja Negari Ndrawati paman. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna nampi pisawanipun anak kula Pringgondari menika pun Gatotkaca ingkang wosing rembag. Badhe nayenaken anggenipun Eyang Abiyasa sampun atur nawala. Surasaning nawala permadi badhe kadhawuhaken kan Yayi Bratajaya. Kamangka nuwun sewu. Kula menika atmaja pambayon saking sawarga Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Tartentu kula nggih nggadahi wewenang sartanipun kula nggadahi purba wasesa. Babakan rayi kula inggih menika pun Bratajaya. Jalaran kula ingkang minangka dados sulih sarira saking sawarga Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kula ingkang dados nalindra wonten Praja Negari Mandura. Inggih. Lajeng sababipun maduka anak Prabu Baladewa amiji piswanipun Sangya Parasata Kurawa. Paman Sukuni wonten dawuh. Babar wisan. Gandeng Gatotkaca ingkang dados pepalangipun Yayi Burisrawa kalian Parasata Kurawa anggenipun badhe amboyong Yayi Bratajaya. Pramila sakmangke kula suwun sartanipun kula dawuh kalian Parasata Kurawa sedayanipun supados ngunduraken nundung anak kula Pringgondani saking Praja Negari Ndrawati. Paman Sengkuni. Sikra bala kang tumingal prangat campo kang sangyong tali ler cadet weleteng kota. Iki menawi ngaten ingkang paman kepatihan namung sendika ndederek. Paman wonten dawuh sing prayitna ngati-ati. Gatotkaca kae mesti diayomi karo Setyaki. Mergo nuwun sewu. Baladewa niki ngerti, Baladewa niki ngertos. Yen to sejatine Setyaki uga ora nrimakake sartane ora sarujuk kelawan anane Kuraing Praja Negara Ndrawati. Nanging babar pisan kanggo nundung si Gatotkaca supayane lunga saka Praja Negara ing Ndrawati, babar pisan kula dawuh Kurawa supados mbedalaken sangjaning para prajurit paman. Oh inggih ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun Sangya Parasata Kurawa ingkang rayi benjang menapa nggih? Mboten ketang sambung obor. Colok lintang. Tumuli kula suwun bidhal dinten sakmenika. Oh inggih ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Satama wonten dawuh. Paman Sengkuni. Nembang tengaraning para wadya bala budalna. Kabeh wae aja nganti keng cicir. Wih ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan paman, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Satama sing ati-ati kaya Sarara dawuh maneh. Purnaganya Sang Bambang Aswatama Maranata Sangya prajurit baris. Ming seting Sang Bambang Aswatama sinabianam anapo bendhe beri munya mangungkung.
Oh. Hey! Oh! Hey! Oh! Patsue. Setyaki iki angger Gatotkaca iki nuwun sewu ingkang Paman Garba Ruci mriku mangertosa kuwi bilih sejatosipun manahipun angger Gatotkaca mriku bingung Paman bingung awit kula mriku sampun wantun kaliyan Prabu Mandura mboten napa-napa
panjenengan wantun menika wonten ing adeg-adeging bebener kula piyambak mboten sarujuk nek nganti Kakang Mbok Loro Ireng dipun dhaupaken kalian Kakang Burisrawa kula mboten sarujuk mekaten paman. Lajeng kula sawang saking mriki menika katon dampyah-dampyahipun Sang Hyang Parasata Kurawa. Sampun kendel kemawon Kurawa ingkang paman ingkang badhe ngadepi nuwun sewu. Menawi ngantos ing samangke paman Setyaki pikantuk dukanipun Siwandrawati. Sampun najan kedah dipun patrapi paukuman kula lampahi nggih. Merga kula mboten sarujuk sartane kula mboten mathuk nek nganti Kakang Mbok Loro Ireng Kakang Mbok Bratajaya dipun dhaupaken kalian inggih menika Kakang Burisrawa kula mboten sarujuk. Lajeng samangke ingkang putra pun Gatun Kaca kedah kados pundi? Sampun kandelan kewala Kurawa kula ingkang badhe methokaken Angger Gatun Kaca. Rasane ora pantes yen to nyawang paman Setyaki temandang dhewe. Yo tak ngambah dirgantara meruh klebate Kurawa aja takon dosa untir gulumu. Wis kadung nyekel piring ku rasa nyekel mik. Penak-penak madang malah melu nyewara. Parat Setyaki mentang ngalang mepalangi Parasata Kurawa. Wis tak batin. Mesti Setyaki rong bengi iki ora trima anane Kurawa ning Ndarawati. Kakang Surtayuda apa-apamu? Ayo. Aku ora nrimake. Burisrawa kuwi wong watak angkara budi candala teko arep ngayonake karo Kakang Mbok Bratajaya. Oh, kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndelan wesi abang. Apa kira-kira kowe wis sisa sartane apa kira-kira kowe wis ampuh kadigdayanmu yen to tanding kelawan Surtayuda? Ora sah kowe bebangal.
ben bengi Kurawa kalah mungsuh Setyaki kok nyurung kesel-kesel. Wah. Babu arep apa? Moro-moro kok babu. Yo ben. Weteng intir-intir wong do mangan kuwi. Yo ngalah. Yo ora minggat saka parepane Surtayuda candhak siramu tak nggo gatheng raimu akramasi epek mati maju sejangkah ora bakal tinggal loncat pecah ndasmu Singalena Pratinggali Setyaki Surtayuda wah ngelih ra fokus Jojan Mas. Oh, oi. Wah. Bah, aduh boyo. Ah. Treko. Neng kalangyan urung apa-apa wis semono serune leh ngantem Aske. Hot. Wah. Bahaya. Wah, Oh, iki kentengen iki. Mati kowe yo sampe kok candhak tanganmu ora iso ngopo-ngopo kowe Oh, candhak sirahmu ya. Wah, mati aku. Woi. Wah. Aduh. Wah. Ha. Aduh, bahaya. Ha. Ha. Wis rampung ele madang ndak.
kaya arwana. Mati kowe. Mati kowe. Hot. Boy. Sajak sirahmu. Pentusne lemah. Sanjak umbulke. Ungalno jajamu parat. Awas. Ngendel-ndelke kridamu parat. Hot. Sabato. Londi mau. Wah, kurang banteri. Bluk. Loh. Hot. Sirah entuk sikil entuk sirah. Astagfirullah. Gak ketelo.
Wah. Pun, Mbok. Pun. Wah. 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 Ah. Wah. Udawa maju. Menungso ora tatanan sing tak kon maju Udawa. Kakang Udawa lagi sikatan lho. Wingi perang ketemu kowe gadule ijo keh-okeh. Wah. Wah ya. Apa-apamu Setyaki? Ayo maju. Kowe arep ngantem karo Setyaki ngantem sak maremu. Oke. Ah. Aduh. Kepala tulang toto Setyaki. Nyancol das. Beduk cola satar rambut slow-slow to jeruk putih banjir pojo-pojo. Setyaki kowe kalake sing jenenge Kalto Palmo, kowe kalake sing jenenge Culta Yuja, kowe kalake sing jenenge Cacapa, cakeh glakone jejak kowe sing kalake Dulma Gati. Pokoke lan panjenengan segala kesina dipun Prabu Koko Prabu Duryudana. Ora aku kalah mungsa diapurmu, Pak. Basikul. Ya, wang di sini aku. Rene Citraksi Rene Cit. Ciker. Mundur ora nggem mlaku kok ming ndelosor mun kuwesel mak. Edan. Lah kok dadi Setyaki kok mboten ngewangi kalih Koko Prabu Baladewa. Monggo Setyaki niku wong Ndarawati. Kudune sarujuk. Yen to lara ireng ajeng didhawuhi kalih Kakang Brisara kudune niku sarujuk. Lah. Setyaki ngono kae biasa. Neng ning ndi mesti ora seneng karo Kurawa. Wula nggih, Man. Edan. Malah remuk kabeh niki praban kula niki remuk kabeh niki. Monggo tatane lembut pun kula sumanggake monggo.
Ayo. Ngapa gak teka dijebleske sirahe? Mangkel tenan ya kula man, mangkel piye? Wah. Kula niki anak pendhita ampuh, anak pendhita kondang monyor-monyor. Kalahe ming kalih wong turu man. Ya ora apa-apa. Karang cekelanmu ki rebab. Oh iya. Rebab ki nek diunekke marake ngantuk ya apik. Mangkalehmu turu mripate mbaka sesise. Wah nggih. Wah. Dinyek kalih rencang-rencang Kurawa liyan. Wirang rasane teng ati kok lara nek ora jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Sesuk nek aja nyelentrem ya. Oh, lha pripun? Liyane pener mesake liyane. Kowe ra bener dhewe ya muring-muring. Sorry dong. Aja tak baleni neh nyelentrem. Saya ngethuk es bubrah. Sake teng arepe. Citraksi menengah sik. Nggih, Man. Kuku kula niku nganu wak, Man. Piye? Wingi bareng ngetokke sok mau ilang nika terus kula melu ilang wau. Lah piye? Lah tesih sanga kula le buka menyurah. Ajeng sasanga kok. Sangsi. Sangsi po. Sanglir anu sangsi. Kowe iki kok ya. Kowe mayo metu klithian barang nganggo motori sapa? Kirangan iki kok. Nembung tetek-teke warga. Delalah entek bensine. Gila. Ini niku gara-gara kula salaman kalih Durmagati kok. Durmagati ora diluput apa-apa kaya ta salahke. Lah kula salaman kalih Durmagati ya, Man. Maka Durmagati niku sok ben bengi telat. Lah kula ya dadi kena tolak sarike. Pejah kula, Man. Tirtanata kowe kok ora ndek luka, mboten. Astagfirullah. Kowe kupingmu kok ana lambeke. Niki to, Man. Iya, gadule Setyaki, Man. Wingi Udawa, sakniki Setyaki. Wah, Tirtanata ki kula ki ratu teng negara kula. Teng negara Mbonokling niku kula wong disembah. Sak kawula teng mriki kok ming dienggo mut-mutan raine. Ya sing sabar awitekna pengarep ki kudu sabar. Ayo, Man. Wah, sesuk nek gak aku nek ning adegan Kurawa teng Ndrawati kula rasah tokke. Ayo manut sing ngetokke. Wah, ampun. Moh rai ngecumut kaya ngeten. Ya wis kana. Basa ati wae. Piye? Lah niki sing mamarake bensin kula entek nggih niki. Ngapa ta wae iki? Ngapa? Kula aku salaman kalih niku, Man. Piye, Dur? Kecil wae. Piye? Kecirit. Kudu. Bar madang kok terus. Kenang apa? Kecil wae. Ngapa? Kecil. Kecil aku kuwi Setyaki. Kowe mungsuh Setyaki. Iya. Terus kecil. Apa? Kecil. Ah. Oh, mati. Ya. Mati kok tekan kecirit. Terus kowe kecil wae. Setyaki iki juga. Kowe ya. Kuwi ora deng Dur ngomong apa. Wae ya. Jadi kok Sampen, Man. Apa? Sampen ki apa? Iya bukan. Cangkem. Ya. Cangkem kok campen. Terus diantil cangkemmu. Nganti guwing ngono. Ya kok wae iki ya. Campur iki ya bae.
cangkeme lara. Terus piye? Iya. Apa? Jiut. Jirut apa? Jiut aja, Mas. Bingung. Bingung terus ngapa? Ke apa? Apa? Kayak ke Amang Saru ta tuh. Jadi kuwi coba. Amang apa? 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 Nggone sapa sing wah cek kisen aku. Sing wae sing kaki. Kiki sapa sing. Oh, golek tombong. Aja sari yang ngeracetha kali. Kowe apa, Man? Piye? Kowe apa? Golek tambang. Golek ya cilek sapa? Cidatek ya apa ya. Wo tidak coba bagi ya. Cici coba. Secaci ada. Radang tur. Bocah lagi sapa kita caci ya. Biasa ya. Astagfirullah. Aku gak ngopeni anak kangen. Cit. Non. Kowe arep maju perang. Kula man. Mung setiaki. Maju. Iya. Maju perang. Nenek mung setiaki men sepinten banggane man. Nek wani tenan ditantang kene maju. Oke. Setiaki. Citraksi apa apamu? Maju kene ngarep kene. Nggih, Man. Sing gagah nantang kok boyoke di. Ngono. Nggih. Malang krek. Nggih. Keduwuren. Nggih. Tantang, Setiaki ditantang. Setiaki. Onong parat. Aku padamu. Lho. Nek ngono carane iki Setiaki ora sengit malah seneng karo kowe. Gilani man. Padha lanange kok. Masa Citraksi tidak sesejomok itu man. Ya sak karepmu tantangan sumbar. Sing kereng, sing lanang. Setiaki. Onong parat. Kowe wani ora karo Citraksi maju rene pecah siramu kowe wani tenan sirahe Citraksi tekan kene tangguh gatheng siramu kramasi epek raimu mamo susu ramrata jaya mrata Mbak Mama mati dunia aku cek no. Astagfirullah. Gung. Aku kok ngopeni cedhis kaya ngono. Wis gagap nyaline renek dur. Kula wan maju oleh sing wong semene sing urung temandang mung kowe dhewe. Nggih, Mas. Nggih, ngesnaken dawuh, Man. Gliak-gliak lon-lonan nggih lumambah. Sang Dursasana. Ndandut ndakmu atas. Lah. Kurawa. Ula. Engko nek Dursasanan joget bengak sing seru. Ngene ora. Setiaki sepira banggane. Dedeke ming sak weteng kowe kok. Wah, rombong aku nek urung tak bayar mempeng le nyambut kae.
Basan wis nampa amplop enek le micek. Enek le mulih. Tanda tangan mulih. Wah, iki menungsane. Setyaki warat Dursasana ranggu gamelan rasa kokoe ben dintekke sak piring-piringe kok ora kowe kok atos swaramu wah atos ngungkuli watu le yo Wara Sembadra ratonehke Kurawa arep rabi karo Kakang Wresrawa sirahmu iso le yo lho piye iki yo sing to arep apa Wara Sembadra moh oh sirahmu iso le anya niatmu rene arep ngopo nglabrak karo kowe mergo wis ngalahke karo Kurawa semono mbane padha ora kajen yo piye to kok nyo jar arep nglabrak karo Setyaki yo ngantemo dadi wong sing perwira wah dumeh rabi pindho terus ngono kowe dhisik ning ngisor saiki terus ning daerah dhuwur ya sing perwira sing dadi nyatane wae ayo nek pancen karepmu ora sah nggo iringan jandon adu atosan sirah iya padhake ning negara Ndrawati aku ora iso ngembari kekandalanmu aja takon dosa Setyaki Warat ayo sing dadi nyatane sing satriya ngene iki wah ya ngene iki ya wah ya uut wae ayo lah sing tenanan sing suwe mburinya nggondodonya iya suwe padhake aku suwe nek ngobat piye ora ngantemo dodo apa nyo dodo nyo mburi apa nyo sing suwe ngene iya suwe kowe ngejak suwe iso le wong gedene semene kok ming sedilit wah tuas bayar 3.50 mah ming mang menit mah ming rugi oh isih arep ngopo kowe yo dodo yo dodonyo buri yo buri kowe ngejak buri aku yo wani wah hati-hati kok nek balik terus modar iki wah tenan iki janji mak teplek ngono semapur aku ora sah kesuwen sing dadi nyatane bae iya ngantem aku ping 3 tak antem genti ping 3 yo lho nyo piye kowe nek ngene iki dayo aku sing nampa dayo saora-orane aku nyuguh karo kowe ngibarate kowe tak suguh panganan yo tak punjung weh ora ana wong ewo kok punjungan kowe gage nyo mbok iya wah wis tata tenan wis ora sah kuwian gun sing tanpa guna ora sah kuwian swara ngantem gek ngantem wah elok meneleng kowe wader kowe ayo ora krasa wah ya jigur ngece tenan wantem surune kok ngono ora krasa wong drame ra muni ya iya nek kowe njaluk dram supayane muni iya Pak Radene mapan kene ut dancuk terus misuh wow jauh iki drame muni iki mapan kene pisane terus kowe ngantem aku genti yo mati wae opo mapok kelet sik mulane muni wah kene kowe tantem genti mbok iya drame muni nek kowe ora mungkin muni
Tanganmu ming cilik, tanganku gedhe iso ngunekke drum. Sing ngomong sapa kene? Iya, Nyok. Mojar tenan iki yo. Wis pesen peti. Waduh, Kakek. Ditata tenan. Yo. Sirahku utawa tanganku sing tengen iki wingi bar tak nggo ngampleng, sirah medhus pecah dadi 12. Cocotmu sing apik lho. Pecah dadi 12, pecah tenan dadi 20 sirahku malah kocur. Gage. Yo. Ngedon kowe mungsuh barang ora. Semelah, ndonga barang to. Wong areng apa-apa kudu temandang karya, ngucap semelah ben slamet. Aset tai. Gage ngantem. Wah. Babu, kurang pindho ya. Waduh. Batinku kok lara tenan iki. Wah, tata tenan wis. Wah. Halo. Ora krasa lho, ndi mau wonge ora krasa. Wis buyar tenan iki. Yakin buyar tenan iki. Gede. Wadah. Wah. Gede pindho-pindho. Gede. Aku ngantem kok meng kaya ngeplekke kertu. Wah. Innalillahi. Gila. Awak gedene semono kok wis. Ya ngalah. Kaya retak. Oh, biajigur. Apa dianggep aku ora iso males kowe ngantem serune kaya ngono sih iki ya. Tatanen ngati-ati iki tak antem nganggo tangan loro. Wah. Halo babu. Ya. Sadaqallahul Azim. Etok-etok jengkelang karo mripatku kerisipan ngempet guyu kok. Ngantem kok ming mak-mek. Bola bali tangan iki nek kaya retak. Kakang Durna kula semanggaken. Pendeta Kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang angat saping tawang susu angin ngendi nggone. Saiki wis jam pira HP ku modar. Menungsa ora tantanan. Setyaki kowe gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durna. Apa dikira kowe wis iso? Apa dikira kowe wis iso ngalahke karo kadigdayane Begawan Durna? Durna. Ngawur Krida Mustyaki. Iki sawangan Begawan Durna nglepasake Kyai Cundha Manik ora pecah dadamu setakon dosa. Durna. Tak toleh kok meneng. Setyaki menungsa ora tatanan. Apa mbok anggap aku ra wani karo kowe Setyaki? Durna. Darna. Ora usah maju marang.
Dewa Narpati Tuwinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira ong menungso ora tatanan anus maling jajalanat Setyaki gembela siramu gleleng pacakmu parat apa mbanggep Baladewa ora ngerti karo olehmu ngundurke karo Parsata Kurawa Setyaki kuwi arep wani karo gerak kuwi arep wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa tanpa nono Kyai Nenggala mati dening aku parat Anggap aku ora wedi karo sampean ora Bu sing bener bakale pener sing luput bakale kleru sing becik bakale ketitik sing ala bakal ketok tanpa nono rasakno dayane godha wesi kuning iblis larat menungso ora tatanan sajawis arep nglencati karo kewajibanmu kowe Setyaki ning atase kowe wani karo pun Kakang kowe ora ngerti aku sapa kowe ora ngerti sejati Nata Mandura Prabu Baladewa ngerti wae ayo mula aku ngerti aku wani karo kowe apa mbanggep kowe ngetoke pusaka njur Setyaki ratuhe pusaka iki tanpa nono godha wesi kuning tanpa nono dayane Kyai Nenggala mati dening aku Koko Prabu aturi sae Koko Prabu
dedep tidem prabawane ratri sasatara wasman jarka waryan tanku cewa memanise manggap Sri Narateng dalu Sinewaka Sangya Pratase aglar neng Cakrawala winulat ngalangun jagat pangestu nggur wayah Bathara jagat Yayi Prabu Kresna syukur binagi sewu bejo siadi menggak kelawan pun kakang yen to ngasi ora mbok pisah antaranipun kakang lan Setyaki waduh iso ajur kanan Prajanegara Ndrawati lah pramila menika to Koko Prabu menawi nindakaken menapa kemawon menika kedangginakaken akal tuwin akalipun iya pun kakang dodho kalumputan Kresna pun kakang jaluk pangapura inggih Koko Prabu piye apa Siadi wis kelakon nanting kelawan Yayi Bratajaya kira-kira besok kapan bisa kabayang ning Prajanagaring Mandaraka kadhawuhake dening Yayi Burisrawa kersanipun Bratajaya piyambak ingkang matur Koko Prabu Sembadra ana dawuh mapa Kakang Prabu piye kowe kira-kira gelem sartane sagu apa ora yen to dhawuh lawan Burisrawa aja kok mung Burisrawa to Kakang najan sapa wae sakliyane Burisrawa aku sagu nanging aku duwe kekudangan kowe duwe kekudangan iya piye kekudanganmu apa rerubane apa sartane pepanggilmu apa aku njaluk sepisan yen to pancen duwene niat kepengin dhawuh karo Bratajaya tak jaluk ya Kang temanten kakung kudu minangkani sing dadi panjalukku ingkang sepisan ya kuwi pengiringing temanten kudu nitih wujuding kreta kencana kang tinarik kuda 8 cacahe sartane pengiring ratu 1000 negara ingkang dikusiri dening dewa banjur panyongsong ing kreta wujuding rewanda seta kang bisa tata jalma Kakang sing ngiring temanten kudu nitih kreta kencana kang tinarik kuda 8 cacahe sartane diiring dening ratu 1000 negara iya dikusiri dewa ngarepe panyongsong rewanda seta kang bisa tata jalma iya ya tau daneni sabanjure apa meneh pangreng temanten utawa pamaes temanten Dewa Suralaya kakung bagus lan putri ingkang Sulistya ing warni pangreng temanten dewa saka Kayuwangan Suralaya ingkang kakung bagus banjur ingkang putri Sulistya ing warni iya ya sabanjure aku njaluk serah-serane kebon danu cacahe 140 kamangka sungu kudu ingkang bungalan teges pancal panggung Kakang serah-serahan kebon danu cacahe 140
Iya. Kamangka sungune bungalan utawa bule pancal panggung. Sembadra. Iya, Kakang. Wah, ya tak goleki. Tak goleki. Kira-kira ning tukang panggung ngono ana ora? Kok ya tukang panggung? Lho jare pancal panggung. Kuwi iki mung sanepan, nek tegese apa golek ana dhewe. Oh ya, ya. Sabanjur apa meneh? Aku njaluk dhauping temanten supayane diringi gangsa Lokananta. Kembar mayang awine swarga, gedhang mas pupus cindhe, kayu klepu dewa ndaru. Diringi gangsa Lokananta. Iya, Kakang. Sak penabuhe. Iya. Sing nabuh kira-kira nek Purbalaras ngono piye? Ya sing pantes sithik. Lho iki kabeh sing nabuh iki Purbalaras. Emoh. Purbalaras yagane ngantukan. Ana sing gaweane nguyuh tekek botol bareng. Brataja kok ya gilani lho. Wong nyatane ngono kok, Kang. Yo, tak pinangkani. Apa meneh? Dene keng pungkasan ya sing ping 5. Aku njaluk tumurune widodari sekedhi kurang sawiji. Yen to nganti ana srana kurang siji wae bakal ndak cabarake, Kakang. Damar. Bapak ning Lorgong le. Yo. Yayi Prabu Ndrawati yo. Ngestokke dawuhe. Ya rerubaning kang dadi kudangane Yayi Bratajaya. Nek ngono pun Kakang njaluk pamit bali matur bab perkara iki tak aturake ana kersane Yayi Burisrawa. Koko Prabu ing atos-atos sampun kados lare alit Koko Prabu. Totyan Gatut Kaca Kinon mapakaken narga kira taka pira Kresna Parata Kresna Parata manahar Prabu gandeng sampun cetha dawuhipun Bibiwara Sembadra pramila dinten sakmenika ugi ingkang putra ing pringgondani badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing pertapan Saptarga ngaturaken dados kekudanganipun Bibiwara Sembadra. Ya yen to pancen kaya mangkono perkara ingkang diaturake dening kadangku ya bibimu Bratajaya mau aturna ana ngersane pamanmu Permadi. Wih ngestaken dawuh. Malah kula nyuwun pamit madal wasilan wa Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gatut Kaca.